Jenengan boten saged mateni kula kecuali jenengan ngumpulaken tiyang sak negara teng alun, alun teng bonsing dukur supados danten ningali terus jenengan nyebut demi pangerane Gulam. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah pangerane bocah nom niki. Terus para ngaten pun sampean manah kula. Kanjeng Budi pilingan kula niki nek boten ngoten boten saged mati. Bareng dipanah temenan larine mati tiyang sing ningali iman kabeh. Bareng iman kabeh terus rajane muring-muring didamelaken lubang-lubang iki opong paringi geni sing boten purun nyembah raja sing tetep nyembah pangeran ing kula dicekuraken. Iki termasuk disebut ashabul Ukhdud an-naridatil waqud id'um alaiha. Ini ku tang juz amai. Alhamdulillah kalau ini ceritanya dari tutup wonten ceritanya wonten pasukan Islam tiga kakak berarti tiga ahli dalam menunggang kuda ahli numpak jaran di kumondel kendel nyerang pasukan Rom ternyata ketahan. Barang ketangkap dikengken melbet agama Nasrani. Nek gelem melbu agama Nasrani siro tak dadek no rojo tak oleh no anakku sing ayu-ayu boten enten sing purung purung boten aku tetep nyekeli agama Islam. Akhirnya dicelokaken kendil gede-gede pada digoreng wong digoreng ye. Marungatan pertama KKE diwedani-wedani sampai tekan dinten kok sik pancet tae. Akhire dijeburaken temenan sing bareng. Sing nomor kali kali sing nomor 3 diwedani-wedani sik pancet dijeburaken temen sing nomor kali lare kali meninggal. Akhire wonten tiyang sing gadahi putri sing paling ayu sak rum. Holy batir rum gitu loh ya. Sak rom itu paling ayu sak negara. Tiang niki sanjang pun raja jenengan itu lak semerap pengapesane wong Arab niku wong wedok mboten wong Arab tok nggih. Tiang pundi-pundi nek wong wedok niku mripate ijo. Ijo mbok apa nggih. Apa male ayu. Marang ngaten. Kali Allah Subhanahu wa taala hari ini tesis diuji oleh Allah SWT supaya dados nasihat dengan kita. Kantun laris tunggal ini terus ini yang sih gak doyuk ke ayu pun sama serahkan pulau. Pulau sama kei waktu petang polo dino. Mungkin kersane digodo kali anak pulau. Nempun digodo cek kato. Nempun kato mungkin nganut kali jenis. Mungkin laku tu pak, okay. Nek wis kena wedo ane laku. Terus marungatan diserahkan kali rojo. Wis tak kei waktu, sampe tak kei waktu petang bolu. Dan kei petang bolu dino dikumpul narik wedo ayu ngoten boten kaget boten no. Tetep awan poso pengitahan. Akhirnya ngatos luwen di kirong polo dino. Akhirnya laporan yang rojo pancet rojo awan poso bengi sembah sembah pun ngeten mawon lari ini nak tasik tengeri di iling-ilingan kang masih luru tadi buatan sakit jenengan salakan ke soli itu mawon sama salakan ke era itu supaya buatan iling-iling kang masih ya wes tak tambahi waktu nih pindah ke daerah itu disekap lari kali ini menjeru kamar mengurut lu ngotong itu sing lari merujun itu pancet nyembah Gusti Allah awan poso bengi sembahyang oleh kuwate imani digodha wong wedok mboten katut nggih katus Nabi sinten Nabi Yusuf ane nggih digodha kali ratu Julai kau, cukup dong, bukan kaget.
akhirnya arek wedok disingkat. Arek wedoke sing singkat. Arek wedok sanjang. Lah iya Mas, Mas aku butuh sampean iki sampe pegel. Kok kocik nemene sampean oleh seneng ambek pangeran sampean. Kocik nemene sampean oleh ngagungno Gusti Allah. Wis aku sampean pulang tak melok mlebu agama sampean. Akhirnya lari istri niki di bulan sah. Di boten ngaku, boten kondo-kondo, singitan. Arep wedok mulai piman. Terus lari wedok saja, Mas. Mas, ayo melancong, ayo melarikan diri. Ojo nangke ini. Bareng lari kali ini melarikan diri, ngebirung. Melarikan diri nek awan demi kerukupan ngoten. Nek bengi singit-singitan melarikan diri medal iki negara. Bareng teng tengah perjalanan dalu-dalu krungu suarane jaran. Krungu suarane jaran. Ternyata sing numpak jaran iku kang masih. Luru sing digoreng mau nggih dikawal kali malah awal kali malaikat. Fa bainahuma yasirani lailatan nalikane lari kali niku jalar kali istri melaku dalu-dalu insami awak khailin. Terus mirengaken suarane jaran fa ida bi akhawaihi wa ma'ahuma malaikatun. Rusulan ilaihi fasallama alaihima. Kali dikawal malaikat dikirim kali Gusti Allah datang lari kali wasa'alahuma terus ditangleti wasa'alahuma anhalima terus aditan lho Mas sampai ya faqala ma kanat illal ghassatul lati ra'aita hatta kharajna fil firdaus. Ya nopo kabare sampean? Oh gak kerasa. Mari dijegurno digoreng mati langsung gak kerasa apa-apa aku langsung mlebu swarga Firdaus. Mergo mati saya. Aku langsung dilebokno Firdaus. Terus mari digoreng wis gak kerasa apa-apa. Mek sedurung tok cluk ngoten tok. Pun mboten kerasa. Dadi kadang niku nek ningali tiyang mati saya niku koyoke lara nggih. Tapi ternyata mbok nek sak nyuk tok nyawane medal nggih. Langsung digawa teng swarga. Terus Kang Mas ngendikan ngaten, wa innallaha arsalana ilaika linashhada tazwijaka bihadhil fatah. Terus Mas ngendikan, aku iki wong loro dikirim karo Gusti Allah supaya dadi saksi ngerapekno sampean wong loro iki. Akhire arek lorone dirapekno. Nggih. Belani agama lillahi taala. Mboten ngerti mati dikeki bonus bojo ayu. Alhamdulillah. Tapi niki mboten asal kita damel ngeten. Wah. Aku tak rabi rek pacarku tak jake melayu. Cek disekseni malaikat rokib karo atit mboten asal nggih. Disekseni malaikat loro sing tengen karo sing kiwa melarikan diri wong loro mboten asal nggih. Seksine kudu menungso. Fa zawwajuhu iya terus kali para malaikat loro dirapetno. Waraja'u terus marqatan bangsul teng negara. Waro jaulan padha balik sapa malaikat kale dulure kan balik teng swarga malih. Wa kharaja ila baladisyam terus marqatan lare kale niku tutuk negara samane, tutuk omahe sing jare. Alhamdulillah. Mangkane tiyang sam niku ayu-ayu. Nggih. Ayu-ayu. Kalau nanti niku tengok-tengok teng emperan Masjidil Haram. Tengok-tengok teng emperan Masjidil Haram.
kepanggih tiang Sam dugi daerah Buto Minfena ya Ami dugi pun disampai pamanku yang paman anak min Buto aku teko daerah Buto daerah Sam terus kula tidak ngerti sampai nang kene lapor nang terus kula belajar kam umur sampean piro hampir 30 oh endak sewaja wis dipunju dene endibit aku di anak wedo gelem tak pek mantu terus tiang song, padahal dipek mantu tiang song aku jana peto gelem tak pek mantu sak jane nggih purun tapi nek mantu ngriko aduh repot kula pun dijuwakan kula mender mau yang beresan mayuan saking ayunya wong sam niku nek mlaku sing ayu lho ayang-ayange melok ayu ayu-ayu piyange pun niki ceritane lari tiga niku alhamdulillah sing adi sing meruju diparingi selamat kali Allah Subhanahu wa taala fa'aqama mas sabbatanallahu bil qawli sabit terus marmatan manggen teng negara Syam niku mugi-mugi kita diparingi ketetapan kali Allah saged kali agama Islam amin Allahumma insyaallah nek tiyang niku setia kali agama Islam kali Gusti Allah bakal diopeni kali Gusti wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja yarzuqhu min haitsu nek yang setia kali Allah takwa datang Gusti Allah bakal diparingi dalan iwo yo napa angel yo napa urip bakal dikeki inna ma'al usri yusra estu mari kangelan niku wonten bakal wonten jembar mugi-mugi diparingi jembar sedanten jembar rezekine jembar kesehatane jembar atine amin Allahumma wa hamana minal kufri wan nifaq mugi-mugi kita dijaga kali Allah dugi kekufuran kali kemunafikan tanbihatun halaman 42 nggih tanbihatun utawi iki iku ana pira-pira pepeling peringatan napa warning nggih peringatan ahadwa utawi nomor siji ne tanbihatun anna man sahta menai wong irtaka bakang ngelakoni sapa man makfiron mukafiron perkara kang dadekno kufur yuhbatu mongko kelebur apa jami'u a'malihi sekabehane amal ibadah man nek wonten tiyang Islam terus murtad ibadah sing biyen-biyen iki hangus ilang nggih makane kita kudu hati-hati ampun ngantos sak pisan sak detik ampun ngantos murtad nggih ayo nyekeli agama Islam setiap ambekan agamane dijogo ayo sing mantep kali Gusti wajib alai qadaul wajib minha wajib lan wajib alai ing atase man apa qadaul wajibi nyauri ngodoi perkara kang wajib minna saking akmal terus amal ibadah itu dikodoi kabeh labot nang ngene tapi nek nurut mazhab Syafi'i sing biyen-biyen catetane tasih wonten tapi ganjaran ilang
Cuma mawon selama piyambake murtad kan boten sholat lagi. Nggih boten kula. Seumpami murtad setahun. Yen jaman nom-nomane Islam katok babon mur murtad. Sampeyan nek gak melok agamaku aku mau nek sampeyan pindah agama aku gelem sampeyan rapi. Katok babon rapi pindah agama oleh setahun pegatan. Terus balik teng agama Islam mali. Selama setahun posone kudu disawuri 30 dino. Salate 365 dino kudu dikodho. 365 ping 5 pinten? Kathah. Pun ngoten mawon nggih. Kathah. Dikodhoi kabeh. Selama setahun. Kudu sembahyang terus angsal leren nalikane nyambut gawe. Seumpami merbet pabrik merbet jam 7 mulai jam 4 nggih pas teng pabrik mboten sembahyang. Kerja damel nedo nggih. Mengke mantu nyambut damel kodok mali bengi sembahyang. Lima waktu sahur alhamdulillah oleh seminggu, alhamdulillah oleh sakbulan, alhamdulillah oleh setengah tahun, dipodok malih terus-terus sampai tuntas setahun. Abot napa abot? Abot. Niku napa kok diabotaken kali Gusti Allah? Wong-wong cek wedi cek gak gampang-gampang pindah agama. Agama niku mboten dulinan. Agama niku keyakinan. Dateng Allah Subhanahu wa taala. Kita urip dikengen ibadah dateng Gusti. Ini tujuannya kita urip ibadah ngawula bekti dateng Gusti Allah. Wajibulan wajib alaihi ing atase man apa qadaul wajib ngodoki perkara kang wajib minna saking amal. Wayang fasihulan bisa rusak apa nikah wong nikah halan hari sak nalika seumpami lanang wedok padha islami nggih sing lanang murtad nggih aku saiki pindah agama langsung pisah mboten asal kumpul nek kumpul dadi zina mergo nikah bedo agama niku mboten asal. Wala amatun mu'minatun khairun min musyrikatin walau ajabatkum. Nikah oleh budak wedok iku luwe apik tinimbang nikah kali wong sing bedo agama walaupun sampean mencintainya, walaupun sampean mengaguminya, tetep luwe apik nek sak agama. Nek wonten yuga ponakan putu seneng kalau arek sing beda agama mboten usah diolehno nggih. Ana apa nisi, ana apa. Wis tak golekno sing luwe ayu. Tak golek-golek wis menengno dhisik. Aja dihubungi arek aja dihubungi. Sakno anak-anakmu engko tambah melok. Gak gelem dadi agama Islam. Engko anake soro selawas-selawase teng donya ni gak gelem ibadah teng akhirat mlebu neraka. Nikah iki mboten dadi. Nek nikah beda agama niku nikah mboten dadi. Nek sik kumpul mawon dadine zina. Nggih. Zina. Na'udzubillahi min. Nek seumpami lanang wedok asale bebujuan suwe-suwe sing siji pindah agama langsung pisah. Kok sing setunggal aku njaluk kok adik gak oleh sampean pindah agama. Nikah kita rusak. Nggih. Rusak. Nek kate kumpul dadi ning zina. Wis sampean rabi yo golek dhewe aku tak golek mana.
mati mboten angsal kumpul. Nah, kok sombami tobat, ya tobat balik mati, sadat mati nggih. Bal inda imamina walau ba'da dukulin senajan ing dalam sakwise berstubuh masih yo manten anyar, masih yo manten kawak, tetepi bisa nek bedo agamane. Minal a'immati inda jama'atin ing dalam nggih sekelompok minal a'immati saking kang tetep saking pira-pira imam. Ka Abi Hanifah kaya dene Imam Abu Hanifah langsung bisa. Won titik. Nek menurut Imam Syafi'i ya napa? Bal inda imamina balik munggui imam kita itu tetep ing dalam munggui imam kita As-Syafi'i rupane Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Mugi-mugi Allah ngeridani Imam Syafi'i kali Imam Abu Hanifah. Amin Allahumma. Anna sawabal amali saktemene ganjarane amal yuhbatu iku lebur. Dilebur apa sawab? Ganjarane sing wingi-winginane ilang kabeh gara-gara murtad. Entek ganjarane. Lakin angin tetap ini layuh batu ora dilebur apa nafsul amali kahanane amal. Nanti ngeten seumpami umur 20 murtad. Nek sing menurut awal wau amal ibadah ilang kabeh kudu dikodok ilang ngoten nggih. Nggih abot mulai umur 14 sampai 20 tahun dengan tahun iki. 6 tahun. Tapi nek menurut Imam Syafi'i amal ibadah itu sih tetep sing entek ganjarane. Dadi sing mulai umur balik sampai 20 mboten wajib dikodok, nggih. Lah sing dikodok nalikane murtad mawon. Nggih. Sing wajib dikodok nalikane murtad mawon. Kok seumpami pindah agama mulai umur selawe. Umur selawe sampai saat niki niku pinten. Seumpami pindah wis gak islamane. Tuku melok aliran apa, agama apa. Selama 10 tahun, selama 10 tahun salate kudu di kodok, posone kudu di kodok. 30 ping 10 pinten? Lho. 300 dino. Posone dikodok 300 dino. Na'udzubillah min. Mugi-mugi agama kita selalu dijagi kali Allah. Ai min haitsu annahu tegese saking sekirane sak temene. Kelakuan la yajibu ora wajib apa al-qadha'u qadha' nek menurut Imam Syafi'i mboten wajib dikodok kecuali nalikane murtad wa anna nikah lan sak temene nikah yang fasih iku rusak halan hale sak nalika nek nikahe langsung rusak sak ing kana lamun ana apa mukfir qabla dukhul iku sak durunge berstubuh. Nek sak durunge berstubuh manten anyar nggih. Durung diapak-apakno sing wedok. Sing lanang murtad. Niki langsung pisah. Langsung pisah. Lah nek seumpami empun disetubui ya napa? Wa ba'dal iddati lan ing dalam sakwise masa iddah. Biangkana gambar yang tak ono opo mukafir bak jauh ing dalam sakwise dukul nek wis manten kawa seumpama ya manten.
ngenten kawak, ngenten manten anyar. Ngenteni masa iddah. Nek masa iddah pun tek pengen mulih dhewe bisa. Pun niki peringatan sing pertama bagi tiang sing murtad. Asani utawi sing nomor kali annau yajibu alal imami au naibi istitabahu. Wajib bagi kepala negara merintah tiang sing murtad dikengen tobat, diceluk teng sidang. Wonten polisi sing nyetorno. Napa niki surat panggilan sidang di negara. Lah wonten napa gara-gara sampean murtad. Mestine duka KUA nek cara ngriki. Duka tempat persidangan agama napa. Sing teng kabupaten napa jenenge? Depak. Dipanggil kali Depak Departemen Agama. Sampeyan diceluk kali Depak lapo gara-gara sampean mur dengar iku disidang. Lapo sampean pindah agama ngeten-ngeten. Wis nang balik nganggo agama Islam. Fauron saiki saknalika. Wa yahrumu imalu. Boten mungkin mawon kula nek wis tutuk omah gak iso. Saiki kudu syahadat. Ngoten. Fa in taba kubila minhu alal asl. Lah nek tobat nggih kula tak sadar. Pun ngeten mawon KUA kula tak tanglet. Napa kula kok mboten asal pindah agama sing anyar. Agama sampean sing anyar apa iki. Agama iki keliru. Gak cocok karo agama